Nunamen pasang kaliman tabik sinabeto ngilo-ilo tinebihna siku dendaning Bathara. Yayi Prabu pun Kakang Dwarawati ingkang sowan Yayi. Koko Prabu. Sarwa paduka kula ngaturaken pasegan Panakrami mugi kunjuka Koko Prabu. Inggih. Yayi kula tampi penbaginipun Yayi Prabu ngastina ingkang rementah pun Kakang Dwarawati wangsuling taklimipun Rakanta ing Dwarawati kewala mugi kunjuka Yayi. Inggih. Saged anggen kula nampi dawaos sami-sami. Kagiat raos manah kula dupi Koko Prabu Dwarawati kepareng rawuh. Sumangga kula aturi paring dawuh Koko Prabu. Kula namung nglungaken janggane ringaken karna. Inggih. Yayi Prabu mugi dadosna ing kawuningan. Sumengka pengawak Bajra pratanipun ingkang Raka Dwarawati ngarsa paduka Yayi Prabu. Karana pun Kakang anetepi jejibahan. Angembun dawuh pangandikanipun ingkang ngrayu para Pandhawa pun Kakang ingkang minangka duta. Sulih salira saking para Pandhawa. Kinen ngaturaken reh ning para Pandhawa sampun netepi prajanjen kalih welas warsa anggenipun sesingit wonten Wanakamiuka lajeng setunggal warsa sesingit wonten negari Wirata. Mboten kadenangan telik sandi upayane mengsah kedahipun Yayi Prabu mangsulaken ngendra prasta sajajanipun sumawon sepalihipun negari Ngastina. Mila Yayi pun Kakang namung kepengin ngreksa kawibawanipun Yayi Prabu Duryudana kepareng monggo Yayi Prabu anglenggahi sabda Brahmana Raja sabda-sabdaning pandhita pangendikaning ratu mboten kenging wola-wali. Lah dinten menika Raka para Dwarawati cumadung dawuh kados pundi kepareng paduka Yayi Prabu Ngastina lan Ngendra Prasta dipun paringaken menapa dipun kukuhi Yayi. Longlenging driya mangun kong kandhuwan rimang lirena tanpa kanin yen tan tulusa mengkusang yah utama. Inggih Koko Prabu sesembahan kula ngaturaken panuwun dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun paring pimut dhumateng kula. Inggih Koko Prabu. Ora ning kula nggih sampun tuwuk anggen kula ngenyam kanikmataning negari Ngastina miwah Ngendra Prasta. Wedal dinten menika negari Ngendra Prasta sak jajaripun miwah sepalihipun negari Ngastina. Badhe kula wangsulaken dhumateng adi-adi kula para Pandhawa lumantar paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Lah dalah. Aduh Yayi Prabu kadangipun Kakang Yayi andadosaken negara rasya manah kula sumawon sedaya para pinisepuh ingkang kala semanten bebasanipun sami megeng huswa, megeng napas. Menggalihaken iki kok kepriye. Nanging sasampunipun Yayi Prabu paring dawuh ingkang kados mekaten, ketingal wedadanipun sami bingar pajar. Inggih Yayi, syukur mangayu bagya. Menawi Yayi Prabu sampun wonten mulunging penggalih maringaken kamukten negari Ngendra Prasta sak jajaripun miwah sepalihing negari Ngastina. Namung minangka tandha yektinipun menawi sampun wonten mulunging penggalih Yayi Prabu Duryudana kepareng paring nawala kekancingan tapak asmanipun Yayi Prabu Kurupati. Menawi paduka sampun wonten mulunging penggalih. Mekaten Koko Prabu. Inggih Yayi. Inggih, ampun patos. Pamasengguni wonten timbalan iki ngadhawuh manjinga bale pustaka. Aku pun detna delancang dina iki bakal tak tapak asmani. Nyendikane dawuh pangandikane Koko Prabu Dwarawati. Inggih ngestaken dawuh paduka sini.
Senapati Harya sengkuni mengker saking Pasewakan Agung. Kadhawuhan manjing bale pustaka. Mundhut delancang sak pirantosipun Sang Prabu Duryudana arsa nyerat sarta tapak asma mulunging penggalih. Sepaliying Astina miwah Indraprastha badhe kaparingaken kaliyan para Pandhawa. Eling-eling Sengkuni Sang Maha Julik. Pinter karya karti sampeka. Patih Sengkuni boten manjing wonten bale pustaka laju lampahe manjing keputren. Sigra-sigra matur kelawan ingkang mbakyu ibune Sang Duryudana Dewi Gendari. Pradul kalamunta negari Indraprastha jajanipun miwah sepaliying negari. Ngastina badhe pun wangsulaken kaliyan para Pandhawa duka mawantu-wantu Dewi Gendari. Petrek-petrek jerit-jerit sarwi cincing saking Mardika Putren. Kaya yasini pijojo pangawi-ngawinga netra kocak ngondarandir tanani rombranang pinjo kembang ora wariban batuk-batuk Duryudana wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Ibu. Apa bener yen to kowe bakal ngulungake separo ning negara Ngastina dalasan Indraprastha sak wewengkone marang para Pandhawa lumantar Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ya ngono apa piye? Lah tobat Duryudana. Kowe kuwi ratu-ratu ning Kurawa. Ratu Ngastina, Ratu Gong Binathara. Kok dadi atimu kok malar mingkus kaya mengkono ta Duryudana? Karepmu ki kepiye kok dadi kowe ora gelem nggondheni kamukten negara Ngastina? Bangetan temen anggonmu ora duweni jiwa senopati. Jire getih wedi mati kowe Duryudana. Iya. Yen ta pancen mengkono kowe ora manut karo ibumu. Aku ora iso goleke kamukten. Wis kamukten kepenak. Kok dadan mbok ngulungake loko-loko kaya karepmu kepiye Duryudana. Kok kebangetan temen kowe ora duweni adek-adek. Ora duweni jati diri. Yen pancen negara Indraprastha lan separone negara jero bakal mbok wenehake kelawan para Pandhawa. Wong ibumu kepengin bakal sara nyawa cuduk salira seksenana Duryudana. Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu sesembahan kula Kanjeng Ibu. Nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu. Kala wau dereng kula manah kanthi wening, dereng kula petang kanthi jangkep. Ibu kula aturi enget paduka Kanjeng Ibu sampun ngantos uduk salira. Kanjeng Ibu kula aturi enget ingkang putra Kanjeng Ibu. Duryudana. Yen to pancen kuwi bener-bener anakku. Rungkep ana bumi Ngastina. Nganti tetesing gedhemu kang pungkasan aku lali lho. Yen to Indraprastha jajane dalasan dina mbok balekake kawan para Pandhawa kowe becik aku mati. Mboten Ibu, mboten Kanjeng Ibu. Aja dikukui. Prayekna ngati-ati. Aku saka mburi yen to nganti wis gampang kena pangrimuk. Aja takon dosa kowe Duryudana. Inggih Kanjeng Ibu kula istirahaken.
Madong dawuh Yayi. Kados pundi keparingipun Yayi Prabu Ngastina pun Kakang tumunten daya-daya nyuwun dawuh. Nyuwun nawala kekancingan saking paduka Yayi Prabu. Nawala kekancingan apa niku? Lho. Kala wau Yayi Prabu rak sampun kersa badhe mangsulaken sepalihipun negari Ngastina miwah ngendra prasta sak jajanipun. Samangke kula jabel